Magister Pendidikan, Bapak-bapak, ibu-ibu, peserta pelatihan yang kami hormati, marilah kegiatan pada pagi hari ini kita mulai saja, karena waktu sudah beranjak siang. Untuk efektif dan efisiensi, makanya kegiatan kita mulai dengan duduk sempurna. Kita berdoa pada Tuhan Yang Maha Esa, berdoa kita mulai. Berdoa cukup, terima kasih. Bapak-bapak, ibu-ibu, peserta pelatihan Moco Cerita Cekak, yang berbahagia. Di sini kita bertemu bersama Kundo Kabudayaan, Dinas Kebudayaan atau Kundo Kabudayaan Kabupaten Gunung Kidul dalam persiapan untuk kompetisi secara berjenjang, kompetisi bahasa dan sastra berjenjang di tingkat kabupaten, dan nantinya juga akan mempersiapkan untuk ke tingkat DIY. Maka dari itu pelatihan ini kami selenggarakan untuk kesiapan para siswa, sekaligus nanti Bapak Ibu guru supaya bisa tahu tentang ilmunya dalam hal ini moco cerkak. Maka Bapak Ibu guru nantinya menularkan kepada calon peserta kompetisi, karena calon peserta kompetisinya para siswa. Maka dari itu marilah kegiatan ini kita ikuti dengan seksama. Apa yang disampaikan, baik itu mungkin sekilas wajah tentang atau tentang materi teori dalam moco cerkak, dan juga praktek yang nantinya materi itu juga materi yang akan dilombakan atau dikompetisikan baik di tingkat kabupaten maupun tingkat daerah istimewa Yogyakarta. Jadi materi ini kami sengaja kami bagikan karena supaya semuanya bisa siap, dan juga Bapak Ibu guru tambah seserpan gitu, tambah ilmu gitu, tambah amal jariah gitu, menularkan katanya amal jariah. Jadi kami juga ingin berbagi secara berbudaya atau berkebudayaan di dalam hal wabil khusus moco cerita cekak. Si ini pun moco geguritan, binjang moco pat. Oke, ugi persiapan untuk kompetisi, karena semua ini kami laksanakan untuk persiapan kompetisi secara berjenjang, dan juga SMP, SMA, dan juga ada yang umum, tapi kami laksanakan pelatihannya beberapa hari yang lalu. Untuk itu waktu dan kesempatan kami hadirkan sepenuhnya kepada Bapak Kepala Bidang untuk bisa mengantarkan kegiatan pada pagi hari ini, karena nanti Pak Kepala Dinas akan hadir, maka nanti bisa berbagi bagaimana kegiatan ini bisa membawa manfaat kepada segenap para pendidik yang ada di Kabupaten Gunung Kidul, dan juga para siswa nantinya bisa siap untuk maju pada kompetisi yang akan kami laksanakan. Untuk itu kepada Bapak Kepala Bidang Sejarah, Bahasa Sastra dan Permusiuman, Bapak Rudi Ismanto, Sarjana Ekonomi Magister Manajemen, kami haturkan. Terima kasih Pak Sabta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam rahayu, salam hormat, salam sejahtera untuk kita semua, dan selamat pagi. Salam budaya. Oke, nanti ada salam yang kemudian kedepannya akan kita hafal bersama, dan mudah-mudahan tidak asing lagi setelah nanti kita ulang. Nanti ketika saya matur, teman-teman matur, ada salam budaya, kepalkan tangan, taruh pada dada kiri sambil salam budaya. Ngerti nggih? Salam budaya. Sekali budaya. Ini sepindah menit biar
lebih semangat lagi. Okay. Salam budaya lestari. Matur nuwun. Yang terhormat narasumber Moco Cerkak pada hari ini tanggal 14 Juli 2022. Yang pertama Bapak Sakio, Sarjana Sosial. Selamat pagi, selamat datang. Sugeng rawuh Bapak. SS ya, Sarjana Sastra. Oh, ada D. Kemudian yang terhormat Bapak Bambang Suharnanto Susila, Sarjana Sastra MPD. Selamat datang. Yang pertama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Tuhan yang Maha Kuasa, yang mana selamat datang Pak Kadis. Yang telah banyak memberikan nikmat sehat bagi sempat hingga kita bisa berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat, tidak kurang suatu apapun. Selanjutnya selamat datang Pak Kadis Dinas Budaya Kabupaten Gunung Kidul, Bapak Agus Ledirmantara. Ini merupakan kegiatan rutin Bapak Ibu di bidang kami, bidang SPSP, yang mana Moco Cerkak ini ke depan akan kita lombakan di tingkat kabupaten, yang selanjutnya nanti insya Allah kita berlanjut di tingkat provinsi. Jadi mohon izin kerjasamanya untuk kemudian nanti lebih fokus, lebih teliti dalam mengikuti Cerkak ini, yang mana harapan saya ke depan bisa membawa harum Kabupaten Gunung Kidul, kemudian wabil khusus di Dinas Budaya Kabupaten Gunung Kidul. Silakan nanti mengikuti pelatihan ini dengan narasumber yang terpercaya agar supaya kita bisa mendapatkan ilmu. Mungkin itu pengantar. Sudah hadir beliau Bapak Kadis. Selanjutnya mohon berkenan Pak Kadis untuk bisa bersabda. Matur nuwun. Ada kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Pun apa sama ini? Oke, dan saya belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Ya, sama-sama kita hormati materi kita pada pagi hari ini juga. Yang berikutnya Pak Kabid, terima kasih, dan teman-teman serta peserta yang saya muliakan. Mohon izin agak sedikit biar nanti kalau ada yang belum kenal. Nama saya Khairul Agus Mantara. Saya kebetulan ditugasi Bupati menjadi Kepala Dinas Budaya Kabupaten Gunung Kidul dari tahun kemarin. Dan alhamdulillah kami ini berupaya menggerakkan semua potensi untuk bisa bersama-sama dengan kami dalam upaya melestarikan warisan leluhur kita. Jadi di dalam Undang-Undang 517 ada 10 objek pemajuan kebudayaan yang harus dilestarikan oleh kita. Konsep pelestarian di dalam undang-undang ini diawali dengan proses perlindungan. Perlindungan ini memberikan perlindungan secara hukum maupun perlindungan secara de facto, artinya fakta yang ini warisan itu tidak boleh diganggu oleh siapapun. Karena beberapa warisan kita yang tidak kita lindungi, tahu-tahu sudah dideklarasikan oleh Malaysia ini adalah warisan nenek moyangnya Malaysia, ini sudah berkali-kali. Dan ini jangan dapat terjadi untuk semua warisan yang kita punya, tahu-tahu nanti dideklarasikan oleh negara mana. Makanya Dinas Kebudayaan sesuai dengan amanat undang-undang ini pertama melakukan pelestarian, ini isinya adalah perlindungan, kemudian pengembangan. Kalau sudah dilindungi dikembangkan. Nah, hari ini kita termasuk melindungi dan mengembangkan. Kemudian pemanfaatan
bagaimana budaya itu nanti bisa berdampak pada kesejahteraan masyarakat. Artinya selama ini ketika Bapak Ibu mendengar budaya, maka yang terbersih di dalam pemikiran kita adalah seni. Budaya adalah seni, budaya adalah wayang, budaya adalah reog, budaya adalah tidak sesederhana itu. Budaya adalah daur hidup. Jadi manusia lahir dalam kebudayaan itu ada tesnya ada. Nek lahir berbuah. Budaya adalah wayang, budaya adalah reog, budaya adalah tidak sesederhana itu. Budaya adalah daur hidup. Jadi manusia lahir popotan. Terus gede meleh, supitan, selapanan, supitan, ikan, suka banget. Itu semua di urin-urin budaya. Salah satu indikator kami dalam memberikan status kepada kelurahan itu kelurahan dari paling dasar itu kelurahan kantong, kemudian kelurahan rintisan mandiri, rintisan budaya, kelurahan budaya, rintisan mandiri budaya dan kelurahan budaya ini salah satu indikator budaya di adat istiadat. Masih tidak di masyarakat adat istiadatnya. Nah, ini yang kita pelajari. Setelah kita ada objek kebudayaan ada 10 tadi yang saya sampaikan, ada tradisi lisan. Masihkah di masyarakat itu ada kenduri yang ingkang saperangan nggih menika jendang sungsung ingkang ngaten-ngaten menika. Menika tradisi lisan itu mantra-mantra yang punya nenek moyang kita itu yang paling penting kalau gini. Selama ini kan ada ketakutan bahwa ketika kita mempelajari mantra, kita mulai tradisi nanti bersinggungan dengan agama, musyrik, syirik, kafir dan sebagainya. Ketika saya menjabat di Dinas Kebudayaan pada tahun 2018 saya awal masuk di kebudayaan itu, saya udah diketahui sama teman-teman saya. Dan saya pernah bareng-bareng ke Mekah pada tahun 2008-2009 dengan senior-senior saya itu. Begitu saya jabat di sini, saya disalami, selamat Anda menjadi kabid kebid'ahan. Gitu. Jadi ini tantangan buat saya, karena saya tidak ingin bahwa budaya ini menjadikan orang takut. Budaya menjadikan orang takut kalau kita. Saya akan buktikan bahwa budaya ini tidak kita. Tapi bagaimana kita memposisikan budaya sebaik-baiknya? Artinya, inilah tantangan buat saya secara pribadi, selaku pejabat yang bertugas. Dan alhamdulillah kalau saya berkarir agak baik. Jadi sekretaris sebentar, kemudian sekarang di kepala dinas. Artinya bahwa saya punya tantangan yang luar biasa bagaimana memposisikan budaya. Ini tidak benturan dengan agama. Dan saling menguatkan. Misalnya gini, ketika di dalam proses kebudayaan ini, proses pengembangan budaya ini, di situ disinyalir, bagi marahi musyrik, masyarakat kafir, ya saya undang proesnya. Coba Pak, Allahumma kipat-kipit orang, Allahumma kipat-kipit ya tak larang gitu. Orang tak cair ke bantuan gitu. Bunga saya cetro, gitu Mas Ege. Pak Dalan itu tak ini kan Pak Dalan ini. Nanti Dalan, karena Dalan konsep budaya ini tontonan adalah tuntunan. Jadi peradaban Islam masuk di Jawa, masuk di Indonesia dengan budaya. Harus kita akui itu. Dan prosesnya adalah berjalan terus sampai dengan penyempurnaan. Nah proses penyempurnaan ini ya kita tetap budaya kita pakai. Yang paling penting adalah jangan sampai gini. Nah orang rasulan ada kiamat, jangan sampai itu dosa itu. Nanti orang rasulan ada kiamat. Rasulan ya silakan rasulan. Rasulan itu konsepnya adalah kumpul bareng, makan bareng, wujud syukur pada Gusti Allah. Kita masak-masak, sopo saya belum rawon ekono, ditatui dahar, Bali saya dindil-dindil. Kebanggaan orang Jawa, orang Jogja, orang Gunung Kidul ini adalah ketika tamunya datang disuguhkan apa enggak dimodahan menunjuk. Kayak kersane Pak Rudi seneng kok dirahapi. Artinya ketika tamu dan harus kondur digawani payak sak plastik cirita kersa estor seneng banget. Ini kebanggaan orang Gunung Kidul. Makanya ketika bicara kemiskinan 17,09 yang tertera oleh BPS kami selalu protes. Dari unsur kebudayaan orang-orang kere begitu loh. Rasulan boleh kita kabeh kira-kira nang ndi. Ukuran itu daya beli. Nah, belum itu cara atau belanja. Ukuran daya beli. Kita duwe, beras duwe, godhongan duwe lah nek ukurannya belanja. Nah, keluar itu atau belanja, keluar orang di disuguh. Ya celaka kere banget niku.
Mriki kuwi disuguh niki, geser wis tetapake wonten gedung PGRI, Bimtek Jamu Tradisional disuguh meneh. Awan sithik meneh rasulan yang pelajar. Lah kan ora tahu belanja kan itu. Kan miskin banget betul. Nah kalau ukurannya itu, saya itu miskin ukuran BPS karena apa tidak pernah belanja. Karena makannya ditagih orang-orang. Ini seperti itu. Nah ini budaya Bapak. Jadi ada 10 objek, ada tradisi lisan, ada istiadat, ada seni, ada seni pertunjukan dan seni-seni yang lain. Kemudian ada bahasa, ada aksara, kemudian ada cagar budaya, ada pengetahuan tradisional. Pengetahuan tradisional itu misalnya gini. Penjenengan saat ini misalnya ngunjuk teh. Anda pernah berpikir enggak, sopo sepisanan sing gawe teh kaya tadi? Jangan Lombok. Sopo sepisanan sing gawe jangan Lombok. Itu dipelajari oleh kami. Sambil bawang, sopo sepisanan sing racik bawang Lombok uyak diulek dipangan paling TS go sak cekleng. Itu adalah pengetahuan tradisional. Warisan nenek moyang yang kita pelajari. Kami itu mengkaji itu. Kemudian teknologi tradisional, caranya meluku kok pucuknya lincir, digeret nganggo sapi, siapa sepisanan saya gawe luku. Benar berpikir tidak seperti itu. Pernah nggak terlintas ketika di warisan nenek moyang kita itu galang, gaya galengan biar coba sing galang sepisanan. Itu kita tidak pernah memperhatikan, itu budaya. Jadi kebudayaan ini adalah daur hidup. Semua takliwat yang hubungan dengan manusia itu kebudayaan. Nah ini jangan sampai nanti terjebak bahwa budaya itu hanya seni. Budaya ini adalah kompleks, menikah luas sekali. Sejarah Gunung Kidul piye sing ini lagi dibenarkan oleh Pak Rudi dan teman-teman. Kemudian sejarah kelurahan dan lain sebagainya. Inilah Bapak Ibu, dan hari ini penjenengan diajak belajar bersama-sama tentang maca cerkak. Saya dulu maca cerkak itu selalu langganan Joko Lodang. Hari ini Joko Lodang masih juga kalau misalnya. Kalau tidak sekarang browsing banyak maca cerkak. Harapannya nanti dengan kita mengikuti bimbingan teknis, Bapak Ibu nanti bisa mengimbaskan ilmunya kepada pertama adalah anak didik. Karena kemarin dilaporkan oleh Pak Santa itu dulu yang dibintek anaknya. Ternyata ketika balik neng kelas takut karena guru nih rado karena orang belum dibintek gitu. Nah, terus makanya ini dibalik tadi ini hasil evaluasi. Kami sudah kegiatan ada evaluasi. Makanya pesan saya Bapak dan Ibu, hari ini nanti kalau sudah selesai, tolong beri masukan kami. Besok api ini ngeten lho Pak. Nek bintek niku. Misalnya binteknya yang Bali, apa binteknya yang Batam gitu. Apa kasih masukan kami. Sehingga nanti narasumber dengan kami jadi sama dengan Batam, jadi kan di Batam. Kami ini akan bodoh ketika tidak ada masukan dari masyarakat. Kami dapat menggali keinginan masyarakat dalam event-event seperti ini. Silakan penjaringan nanti beri masukan pada kami, Pak Rudi dan Pak Santa, Pak Kasno. Nanti siap menampung. Oh baiknya besok kalau kegiatan seperti ini. Ajeng saya Pak, sesuk niku binteke siji guru apa gurune loro, muridé loro, ngejak sekolah papat misalnya. Tidak apa-apa, kasih masukan kami. Ini dalam rangka efektivitas. Karena kami ini setiap program seperti ini kami selalu dievaluasi apa yang kurang. Karena tolak ukur kinerja kami itu adalah bagaimana pelestarian ini terjadi. Jangan sampai kita hanya pelestarian di slogan. Sekarang sudah tidak ada lagi anak yang pintar ngomong bahasa Jawa. Tidak ada lagi anak yang bisa nembang bahasa Jawa. Hari ini kalau nanti sempat sini selesai kemudian bisa bergeser ke Taman Budaya, hari ini ada lomba lanang carito. Nanti bisa bersani di sana. Luar biasa. Lanang carito itu angel wong joget karo nembang. Di situ ada bicara yang bahasa Jawa. Ini kan satu yang luar biasa. Inilah tugas kami Bapak dan Ibu, bagaimana kami menjadi aparat pemerintah yang ditugasi melestarikan kebudayaan dan tugas suka banget itu mau. Saya nanya-nanya nganggi pambilure ini termasuk sosialisasi kami. Ini ngayujan gitu. Ini ya udah modis. Aku di Banten jane kula yang desainer ini. Karena kami itu membina desainer. Jadi jangan bayangkan loh nek dinas kebudayaan itu urusannya mau wayangkan, urusannya mau reok, urusannya mau jadi boten. Kalau tidak percaya,
nanti downloadlah di handphone panjenengan melalui media Play Store. Aplikasinya adalah Cakrawala Budaya Dajinaga. Jenengan akan melihat potensi masing-masing kecamatan. Kecamatan Palian ini dua foto. Oh ternyata dua iki dua. Oh iki anu Tanjungsari dua Patilo dan sebagainya. Jenengan silakan download itu. Bisa digo ceritake nek ana sedulur teko sepatu nggo ngidul potensi budaya niki. Sapa kan itu dadi guide sedikit. Ini kami siapkan. Jadi kebudayaan ini tidak jadul, kebudayaan visioner, kebudayaan modern. Saka pakaiane kita, kemudian dari fasilitas pergedungan, kami terbaik di Nusa Jawa paling apik dhewe gedung dinas kebudayaan. Kemudian fasilitas yang lain, pendanaan kami cukup dengan dana keistimewaan. Mila menika mangke saestu kami minta kritik, saran, masukan untuk perbaikan kegiatan kami ke depan. Bahkan kula titip pesan, monggo nanti imbaskan hasil diklat hari ini, hasil diklat ini kepada anak didik, teman-teman guru, kepada masyarakat. Nah, dengan ucap Bismillahirrahmanirrahim, bimbingan teknis maca cekak pagi ini kita mulai. Kalau segipun pilih kata atau pulau yang bertentangan, karena saya selalu sampaikan dalam situasi yang familiar, ada banyak yang menyinggung dan banyak saya mohon maaf, dan tentunya juga penyelenggaraan. Kalau penyelenggaraan ini nanti ada kurang-kurangnya, ya mohon maaf, karena kita ini masih dalam situasi COVID, dalam situasi pandemi, sehingga belum bisa hujan-hujanan gitu kan. Biasanya pas tidak COVID, event dengan budaya itu hujan-hujanan. Jadi kami mau hujan-hujanan itu orang kepenak dengan instansi lain yang anggarannya segitu. Biasanya setiap event itu kami, event-event ini itu sesuatu dibunuh di kaos langsung di serta itu besok ke depan gitu. Nah saya itu raiso karena nggak kepenak. Biasanya kami setiap event budaya itu mesti tak caosi seragam, kemudian dicaosi sangu, kemudian ya konsumsi itu ya kami selalu dorong. Konsumsi seperti ini pun juga kalau bisa produk lokal. Artinya orang sawit dan londo, mari mendem, kalau dan teh mawon, mancing ini produk-produk lokal. Jadi menikah yang coba kami gali terus bagaimana kita, karena kuliner juga urusannya budaya. Kuliner tradisional tidak ada penawar berdiri atau ini kan ada yang kami pelajari. Dan itu sudah menjadi warisan budaya tak benda nasional. Saya mau geser ke bimbingan teknis jamu tradisional. Sertanya kebetulan ini anggotanya Widya Sunarnyata, sehingga saya bergeser ke PGRI. Mudah-mudahan nanti sana juga sehari sekitar 3-4 kali bimtek yang paralel, dan insya Allah kami hanya menebar kebaikan, menebar manfaat untuk masyarakat Gunung Kidul. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun katur wonten panjenengan Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul ingkang sampun paring wewarang di sambutan gayut kalian pelatihan maca cerita cekak wonten ing enjang menika ingkang kala wau sampun paring cecolo kalian aturanipun gayut kalian budaya. Bapak Ibu saya izin Iya. Lajengan ini kebudayaan menika kados kawula dipengendikaken Pak Kepala Dinas menika dalam arti luas. Jadi memang kebudayaan mungkin jenengan badhe pirsa kebudayaan dalam arti luas itu jenengan saged ketik wonten ing Mbah Kukli menika 7 unsur kebudayaan, unsur pokok kebudayaan. Itu sebenarnya ada hubungannya dengan teori yang ada di Pak Puncarani Kreatif unsur kebudayaan. Di antaranya bahasa sastra itu, dan juga ada tadi sistem pertanian dan sebagainya, sistem bercocok tanam, sistem religi dan sebagainya. Itu sebenarnya yang mengilhami kaitannya dengan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang Undang-Undang Pokok Kebudayaan, dan juga Undang-Undang tentang atau juga peraturan turunan lainnya, Perda S dan sebagainya, Undang-Undang Keistimewaan
Itu. Sehingga dinas kebudayaan itu harus berdiri sendiri di kabupaten kota yang ada di DIY itu dinas kebudayaan yang mengurusi, jadi terpisah dengan dinas-dinas yang lain. Dulu yang sejarahnya dinas kebudayaan bergabung dengan dinas pariwisata, sekarang sudah memisah karena dampak dari undang-undang yang berkaitan dengan kebudayaan. Bapak Ibu peserta pelatihan mojo cerkak, untuk menyingkat waktu maka waktu dan tempat kami aturkan sepenuhnya kepada kedua narasumber. Yang pertama Pak Sakyo Sarjana Sastra, yang kedua Pak Bambang Harmanto Susilo Sarjana Sastra Magister Pendidikan. Mereka napa niku mitra dinas budaya Kabupaten Gunung Kidul, supaya nanti bisa berbagi atau panel atau istilahnya paralel Pak, nanti bisa diantarkan mungkin sedikit tentang teorinya, tapi yang lebih kami kehendaki adalah prakteknya yang berkaitan dengan materi yang telah dibagikan. Mungkin hanya itu komentar dari saya. Waktu dan tempat kami aturkan sepenuhnya kepada Bapak narasumber. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur semoga kita panjatakan untuk khidmatan hasan Allah Subhanahu wa taala. Sadanipun semoga pasugatan ingkang sampun kasamutaken pun rahapi kanthi martika limawon semoga. Salawat salam katuraken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu peserta pelatihan maca cerita cekak utawi cerikak utawi serkak ngaten nggih ingkang satu kinurmatan. Para wonten ing hari kaliyan punika kula ingkang minangka kajibah saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul inggih ngaturaken setunggaling materi ingkang isinipun menika inggih menika babagan cerita cekak. Nggih, Bapak Ibu, kadanipun kula matur menawi wonten lentah-lentah anggenipun kula matur samangke nun saking sesama terpahasami awet kawontenan. Ngaten sih Bapak Ibu. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, saderengipun matur nepangaken rumiyin menawi dereng sami tepang nembe kula mangertos nggih tepang menika tetani. Menika Pak Sugiharto menika tetani kula wonten ing sampun tepang. Nama yo sampun persebatan kula wau Bambang Suharnanta Susilo menika nggih kula semanten. Nama menika saking tiyang sepuh kula almarhum. Dados sedaya sampun almarhum. Dados status kula menika napa? Lolo. Makaten nggih, dados griya kula menika tangge kaliyan Pak Subi menika logane RT kalih dosa. Nyantos anggenipun medal PowerPoint-ipun nggih. Dereng dan ya, panjenengan sampun. Nggih. Cerita cekak. Dados ngaten Bapak Ibu, cerita cekak jumbuh kalian sebatan pun cerita ingkang cekak. Dados cerita cekak menika sampun. Niku. Ampun dan
laptop kula niku jadul nggih, mboten saged support. Dados cerita cekak menika wujudipun karya sastra, wujudipun karya sastra, utawi cerita prosa ngaten. Terus prosesipun inggih menika saking realitas datang imajinasi. Terus prosesipun saking realitas lajeng datang imajinasi. Awujud hasilipun inggih menika awujud seratan. Terus awujud seratan. Nah, serat pramila seratan menika menapa sifatipun imajinasi utawi cerita ingkang fiktif. Awit boten arupi fakta sanes arupi fakta. Nah, salebetipun cerita cekak menika salebetipun wonten ing cerita cekak menika wonten imajinasi lajeng gayut kalian realitas menika dipun proses sehingga miyos ingkang awujud cerita cekak utawi prosa. Benar-benar gitu. Sehingga bentenipun kalian karya non fiksi menika menapa menawi non fiksi menika ateges kahanan ingkang nyoto, prastawa ingkang nyoto. Umpamipun kasus penodongan gitu, wonten penjabretan lajeng ingkang dereng lan menika wonten prastawa penembakan gitu. Itu polisi nembak polisi, nah seperti itu fakta. Jadi lajeng menawi cerita fiktif menika nggih jumbuh kalian fakta menika gayatanipun kalian fakta. Namun anggenipun mujudaken menika benten. Nggih. Dan sanyatanipun cerkak menika arupi dereng sekedar. Sanesipun menika happy endingipun, ending cerita. Ending cerita. Sanesipun larang-larang utawi menapa sebab musabah menika endingipun kajeng menapa? Endingipun nggih wonten ing pungkasan menika. Dados ingkang mituturi menika sanes tiyang sepuhipun, ananging malah justru rencang apa kanca? Kanca apa rencang? Sing leres kanca, nggih kanca boten rencang. Nek rencang menika tegesipun nggih pembantu rumah tangga. Pembantu pokoke ingkang bantu ampun ketoke halus to. Nggih. Kowe rene karo sapa anu nduk? Kalian rencang kula. Saya apa nggih. Ya. Nggih. Menika dados rampetipun menika mboten ending bahagia. Nggih ending bahagia. Nanging endingipun sadar nggih. Saking Adri mituturi kancane Danang mergone salah jalan ya. Lajeng piyambakipun saged sadar. Lajeng fungsinipun utawi manfaatipun cekak menika saged browsing ngaten. Mangke ugi saged ngopi niki nggih saged mengke Bapak Ibu saged ngopi ngangge flash disk niki saged. Nggih. Lajeng menika sumberipun menika fungsi-fungsi saking buku siswa kelas 6 SD tahun MI tema buruku
kurikulum 2013 revisi penerbit Mas. Menika kapendet saking mriku. Nggih. Menika fungsinipun nika kita lewati kemawon awit wonten ing mriki nggih wonten ing papanggih menika bahas bab maos cerkak. Nggih, tip ngrapetaken seratan menika nyerat cerkak maos cerkak. Nah menika maos cerkak ingkang sae trap-trapipun maos cerkak kagem tiyang sanes. Nggih menika paham wosing utawa isinipun cerkak saderengipun maos nggih. Dan semakin menawi ucal utawi ngasta nggih ngasta wonten ing sangajengipun para putra SD menika kados menika pun uncai lebet sak lebet-lebetipun diuncai sedaya mbuh menika napa tanda baca gitu, tanda baca di titik koma lajeng tanda pentung niku tanda pentung niku penting pitakon penting nggih menika mangke saged kangge ngulang maosaken cerkak menika. Sehingga cerkak menika mboten mati nggih, mboten pecah. Nek gur tulisan tak pecah. Nek wis diwaca lha niku uripe cerkak menika wonten ing pamaosan. Ngaten nggih. Ya ibarate dalang niku kula nek matur waca-wacanane niku, waca-wacanane Bagong karo si Beto karo Semar karo Baladewa karo Janaka gitu kabeh. Nek almarhum Kiseno Broe nek iso napa niroke sinten sih ngaji sing lucu niku Sukini ya niku lucu sekali. Dalang niku pembaca cerkak, pembaca cerita panjang. Terus kanthi tatak kendel kontrol tenang boten kemrungsung ya alon-alon mawon tatak mangke praktekipun Pak saking Bapak J boten praktekipun lajeng nalika maos kanthi ekspresi lan mimi ingkang trep kalian swasana isi cerkak swanten cetha lan mantep ya, mantep a i u e o ne cetha tambahin basa Jawa o e gitu sate gitu sendok gitu sate lari gitu bener-bener gini mau aku mangan lemper ojo lemper di mana lemper nggih lajeng kanthi swanten ingkang benten antawacana trep jumbuh luwes mantep kombinasi swantenipun lafal saben-saben paraganipun kanthi imajinatif lan panyuraos ingkang trep jumbuh. Nah nika lajeng kaping salajengipun mungkasi waosan kanthi ngremenaken. Nah iki kan nggih. Pramila nek saged nika alon mawon diwaca karo dalam hati sik. Diwaca sat ngono to. Oh iya. Diwaca. Ngoten. Menawa nanti kleru. Nggih. Wis latihane wis aksara memo. Aksara memo. Nah, niku. Lajeng intonasi artikulasi. Intonasi menika munggah dene swara. Munggah dene artikulasi menika pancapan wonten ilat cetha, geter, cetha ora cetha. Nah niku artikulasi. Cetha ora cetha iki suara cetha itu cetha. Gitu. Tak tutuk kowe engko. Ora tak tutuk, ning tak ruk cetha. Cetha. Lajeng no kaping kalih nika Sugata. Sugata menika kreasi menika nggih menika mau perangan mimi gitu. Lajeng busana niku nggih kreasi. Jumbuh kalian nggih ngoten. Bangun swasana niku saged nek mulang ngoten kelas ngoten niku kan menguasai kelas ya, penguasaan kelas, pengelolaan kelas gitu, pengelolaan kelas. Dan niku nek menawi maca niku berarti waduh sing ora gatekke sing misalnya dolanan HP niku dadi leren tek dolanan HP dadi gatekke ya.
bangun swasana. Lah menika gumantung wonten ing pamaosan. Lajeng busanipun jumbuhkan. Lajeng nomor 3 panyurasa tepet. Nah menika nggih. Nggih panyurasa. Nggih, ngaten. Menika sampun rapid berarti matur nuwun sakit. Nah niki sanesipun samangke kersanipun Pak Sakyo. Nah menika jejak langkah kula ning donyaning literasi menika lajeng sakmenika tasih anggota redaksi niku majalah Tugu Literasi saking Balai Basa Jakarta. Menika terbit sementara menika kalih tahun sepisan. Nggih kalih tahun setunggal tahun kali terbit kaping kalih setunggal tahun. Lajeng gumregah monggo Bapak Ibu ingkang badhe nyerat menapa kemawon saged pun kinten dhateng kula. Mangke menapa kemawon kula terbaten wonten ing gumregah menika terbit setunggal tahun sepisan nggih danane patungan. Betul. Beberapa karya macam aktivitas kula yang saya di Jakarta, asing saya sasana Jawa Gunung Kidul sareng kalian Bapak Sakyo. Makaten Bapak Ibu sedaya mangke pitakenanipun mboten menawi mangke sasampunipun Pak Sakyo ngaturaken materi lajeng pun gabung kemawon kuwi pitakonane ditujokake Pak Sakyo menapa Pak Bambang. Yo monggo meniki mungkin pertanyaan sing menarik pikantuk sembulih nika hadiah wujud buku mugi-mugi saged mumpangati saking kula menawi kathah atur calakto ingkang kirang nuju prono dhateng ngarsanipun Bapak Ibu tujuan SD sa Kabupaten Gunung Kidul nyuwun sehaken sing samudra pasami ngepangutan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun materi katuraken gumantung rasanipun Bapak Sakyo kasumangaken sampun matur. Bapak Ibu nyuwun panjenengan keplakipun tumrap narasumber kaliyan Bapak Bambang Suharnanto Susilo SS MPC. Nggih matur nuwun. Menarik sekali nggih kagem teori. Sami kok giliran kula Bapak Ibu ning saderengipun kula lajengaken atur ingkang rawuh menika Bapak Ibu guru kelas. Saking kelas pinten dumugi kelas pinten? Ingkang kelas 3 wonten? Kelas 3, kelas sekawan? Kelas gangsal? Kelas 6. Wajib dados ingkang paling andhap kelas 3 nggih. Kelas tunggal kalih mesinipun kelas kalih wonten? Kelas tunggal? Oh. Nyuwun keplakipun. Bapak Ibu ingkang dari pitepangan nama kula cekak mboten kados Pak Bambang. Nggih. Cekak bahasanipun sakmenika jeneng kula cekak. Cekak kuno desa, kata nggih Sakyo. Lajeng kula dipun dawuhi dening Pak Santo awit saking jejer kula minangka anggota Dewan Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul. Nggih, wonten organisasi menika kula dherek lan saben dinten kula minangka pendamping desa budaya ingkang delalah sakmenika taun menika dipun dawuhi supados mendampingi desa utawi kalurahan budaya Karangrecek. Namun saderengipun kula nate wonten ing Sumberwungu Tepus, lajeng mugi wonten ing Kemagan Tanjung Sari, Semanu. Menika Bapak Ibu saking saindenging Kabupaten Gunung Kidul nggih. Perwakilan saking saben korwil. Saben korwil pinten Bapak Ibu? Nggih. Mugi-mugi pirembagan ing
dinten menika siang menika mangke mupangati tumrap panjenengan ingkang mangke nggadahi tanggung jawab kedah gegulang dhateng para putra siswa. Ngaten nggih. Teorinipun sampun jangkep saking panjenenganipun Pak Bambang. Namung nggih teori kalian praktek tentunipun badhe wonten sambetipun. Namung menawi kula nyuwun pirsa panjenengan pilih pundi? Milih teori menapa milih praktek? Milih praktek. Nggih. Kula nggih seneng praktek. Pak, remen praktek napa teori, Pak? Praktek nggih. Bapak-bapak mesti remen praktek, Bu. Mergo praktek lajeng nembe tuwuh wonten teori. Nggih ngaten, bilih ngaten. Awit ilmu niten Jawa ngaten nggih. Wong Jawa niku cok niteni. Gitu. Lajeng saking seringin niteni menika dipun rumusaken teori. Contonipun menapa pranata mangsa. Pranata mangsa Ibu. Nggih. Ning kula tetep badhe ngaturaken sedheripun tambahan sekecil kemawon nggih, Bapak Ibu nggih. Saderengipun mangke kula nyuwun saking panjenengan mangke wonten perwakilan syukur nek wektu nyukupi kabeh maos menika ngeterapaken teori ingkang kula wau dipun ngendikaken dening Pak Bambang. Nanti kata sangat. Nah, kula namung badhe ngeteraken menika artikulasi. Sampun nate mireng tembung menika? Tegesipun menapa Bapak Ibu? Pengucapan. Nggih. Artikulasi menika peranganipun ngelmi saking cabang linguistik. Nggih. Nggih menika lajeng candhaipun, Mbak. Nah, wonten ing linguistik menika wonten ingkang dipun sebataken fonem. Lajeng kula anggep kemawon monggo dipun anggep lan kita sepakati fonem menika jane aksara. Ngaten nggih? Lah aksara menika ana aksara hidup, ana aksara mati. Nek awake dhewe ngoten niku nggih. Wonten vokal, wonten konsonan. Lah, lajeng mangke bagaimana toh artikulasi menika posisi alat ucap dalam hal ini lidah dan segala yang wonten ing rongga mulut menika dalam menghasilkan bunyi. Lanjut Mbak, cepet mawon kula. Ora seneng suwe-suwe. Dan saya Bapak nggih, guyon mawon. Bab ingkang ganti ingkang kedah kita menapa menika? Kegulang wonten pundi kemawon kula matur menika, Bu. Mergi menapa Bapak Bambang ngendika, saiki utawi Pak Kepala Dinas wau ngendika, saiki akeh bocah sing wis ora iso gunakake basa Jawa. Saiki wis akeh ibu ingkang boten memberikan anaknya basa Jawa sebagai bahasa ibu. Bahasa ibu lho nggih kula matur. Bentenipun menapa bahasa ibu kalian bahasa sehari-hari? Bu, panjenengan maringi putra menika bahasa ibu bahasa ibunipun bahasa Indonesia atau bahasa Jawi? Jawi. Estu nggih. Estu nggih. Yakin, Bu? Yen ibu utawi bapak nggih ingkang sampun yuswa sakula utawi menika bahasa ibu menika mesti basa Jawi. Menika benten, awit alamipun sampun benten, nggih mboten maiben. Nggih, nek putranipun gur iso basa Jawa, kuwatir nek ora iso basa Indonesia. Ngoten lho. Kamangka sak menika ora sak diulang basa Indonesia, bocah mesti bakal pinter basa Indonesia. Ning ora diulang basa Jawa, bocah kebanjur mboten saged basa Jawi. Nggih napa mboten? Nggih. Nah, wonten ing sistem fonem utawi aksara basa Jawa menika wonten sekawan aksara konsonan ingkang badhe bentenaken cara pengucapanipun utawi artikulasinipun lan konsonan menika badhe mangani
bab teges utawi artinipun tetembungan ing mangke. Menapa menika wonten menapa menika Bu? Do. Do menapa do? Do. Nggih. Ingkang dental menika do. Awit menapa? Awit isone muni et. Menika merga posisi lidah ada di tengah gigi. Nggih mboten? Pun praktekan kemawon. Do. Nggih. Menika dental. Saking istilah linguis sing kula sambet kala lajeng asring do menika dados do. Palatal. Palatal menika posisi lidah badhe saged mungel do menawi lidahipun minggah dhateng cekak. Mila palatal menika menapa huruf cekak. Ngaten nggih. Niki refresh kemawon kula pitados Bapak Ibu sampun pirsa bab menika. Nggih ta? Pak, menapa nggih? Nggih. Ning asring ngrangguli mboten? Utawa malah ngawaki? Do dadi do. Nek bocah sakniki ingkang ngasta wonten ing SD asring menika ngrangguli perkawis menika. Dan menika dados menapa nggih setunggalipun permasalahan ingkang kedah kita dandosi. Lah wonten ing mriki mangke badhe mangaribawani pamacaning serkal. Kan ingkang angka kalih wonten aksara ra. Ra. Alatal ingkang asring dados to dental. Niki walian. Nggih mboten. Kenging menapa ngaten merga aksara Latin boten duwe loro niku. Aksara Latin mongko tinggi dasar kagem panyerataning basa Indonesia. Gitu. Saniki bocah-bocah kemuni tro ngaten. Kaya dihukum. Tro. Tak rudra utawa tak ingkang asring kepireng tak tutup. Nggih. Santai itu enggak? Menika kami dipun ngendikaken Pak Bambang. Menapa menika? Rumiyin Ibu menawi kita saking para guru ingkang maringi ucapan basa Jawi tasih kemutan. Wonten tandha kangge bentenaken endi sing endi sing endi sing Ngaten nggih. Menika baken. Kenging menapa merga basa Jawa niku asale ana pepat wonten taling. Nggih. Yen pepat aksara tengah menika genah niku pepat ora iso dadi taling. Boten saged dadi Lah, badhe dados menawi pinangge panyiget sae punika pangkon utawi layar, cecak lan weknya. Nggih, saged mbayangaken nggih kula matur ngaten. Bapak Ibu. Layar, cecak, weknya kula matur ngaten menika wonten bayangan mboten? Nggih. Kalau pitados menawi Ibu nek sing nom-nom niku kula cek keraguan. Boten ateges mengajarkan arti tidak, tetapi menapa nggih mergi pancen panjenengan guru kelas. Biasanipun ngaten. Nah, mangke sareng-sareng kita sinau. Taling pepat kaliyan panyiget. Sakmenika tulisan sing ngisore angka 3, dhuwur dhewe diwaos menapa? Kenceng. Liyane betul sing kenceng, laras kenceng. Liyane kenceng apa? Kenceng. Kenceng menapa tegese? Lugodo bayu bener banget. Liyane kenceng. Kenceng. Apa kenceng? Tunai. Atur nuwun Pak. Iki lho tak bayar kenceng. Tegese cash. Ya nggih lah saniki iki bangsa kredit kek sing metu iki. Monggo menika menawi kosakata enggal kenceng tegesipun
namun perak mawon kok. Perak, parek, ya niku wonten parek. Arep menika di kula namung badhe matur, ingkang asring cawuk utawi linton utawi kleru menika antarane kalian nawi kalian menika wonten ing boten kathah. Nggih napa mboten? Nggih, lajeng ngandhapipun ingkang angka sekawan menika namung beberapa slide Ibu kangge saderengipun menapa kangge praktek tembung lingga ingkang regena lajeng pikantuk panambang. Kalau sama dipun ndikaken Pak Bambang menika biasanipun ugi kathah bentunipun contoh kloso pikantuk panambang ku gitu posesif klasaku napa klosoku sinten sing klosoku sinten sing klasaku sinten sing blas boten pilih klasaku yakin klasaku nggih baku basa Jawi menawi lingga kata dasar menika ngledena pikantuk panambang utawi akhiran wangsul dhateng a klasa klasaku klasane klasanipun kanca kancaku kancane kancanipun tresna pun tresna Bu tresna wijaya niku jeneng wong nek rasa niku tresna sanes tresna tres boten tres nek tres niku Pak Tresna wau sing Jawi wau katen nggih tresna menika yaitu cinta dalam bahasa Indonesia menika nggih dados ngaten-ngaten menawi wonten tembung lingga ingkang ngledena terbuka ngeten menika mangke pikantuk panambang utawi akhiran wangsul dhateng a pamaosipun ugi wonten ing tembung ingkang mangke tembung rangkep utawi kata ulang menika ugi contonipun menapa kata ulang sapi kanca kancaku boten kanca kancaku menawi bola-bali dan menika dwilingga salin swara. Nggih, ingkang mawi menika nangge wangsulipun dhateng a. Ngeten nggih. Halo? Ingkang pikantuk panambang nanti nek namung tegesipun ngaten Pak, tegesipun tembung lingga ingkang berakhiran terbuka ngledena kloso rasa apa meneh nggih lomba krasa kanca sastra nah menika menawi pikantuk panambang wangsul dhateng a pamaosipun nanging menawi wonten ing mriki yuri kok kanca-kancaku menika mesti badhe mengurangi skor ini dialek kan ngeten malih dialek menika ingkang saku nggih mangke menawi wonten pangundhutan prisa utawi kandangan kita lanjut ya nggih lajeng maca utawi maos utawi baca menika menawi saking menapa nggih teorinipun ana maca tidem wonten maca swara maca tidem menika maca batin ingkang tanpa bersuara gitu membaca tanpa bersuara biasanipun menawi sinau den cepet mlebu ana ing saya menika pangangen-angen utawi di hati menika biasanipun maca tidem lajeng maca swara maca ingkang iso dirungokke maca nggih swara menika seru ning seru ora kudu bengok swara menika iso
warna iso dirumokke, iso tingkatanipun beda-beda. Lah, maca sora menika wonten maca lamba lajeng maca endah. Maca lamba wanginipun maca biasa kemawon kados maos setunggalipun artikel ngaten boten wonten ekspresi menapa-menapa nanging tetep ngginakaken intonasi lan tanda wacan. Nggih. Lah cerkak menika mangke lumebet wonten ing perangan maca endah. Maca sora jelas, maca cerkak bular meneng bae nggih boten ana to. Mesti maca bersuara lan maca endah. Menawi panjenengan nyemak wonten ing TVRI mliginipun nek samenika media menika sampun kathah sanget pamaos berita resensi menika mesti ginakaken maca endah. Nah sagedipun maca endah antawisipun ndak lanjut. Menika ingkang kedah dipun dadosaken. Nggih. Maca endah, boten kok maca Mbak Endah. Membaca endah. Intonasi swara badhe memegang peranan penting. Ibu, Bapak menawi panjenengan saben dinten Senin dalu menika mirengaken utawi nate kagungan pengalaman rumiyin wonten waosan buku bos. Tegas menawi istilahipun nasihati putra-putra sakmenika. Dados sepindah malih menawi kita kersani usia ibune dalang menika tesih enem berarti pangandikanipun nggih kula kinten saged tegas mboten istilahipun omah lameh kados mbak-mbak ngoten. Nah, faktor menapa ingkang napa nggih nentokaken tegak lemah lembut swantenipun napa tegas mekaten amargi sepindah malih kalau kita napa kita tuweni usianipun ibune danang menika tesih enem. Terus mekaten Bapak matur suwun. Walaupun nanti kagungan pengalaman dan berbagi ketegasan lho Pak. Saja ibu pengalaman dan berbagi ketegasan para ibu. Kula melu ngoten Pak. Nggih, boten kalih rumiyin nggih Bapak Ibu, mangke wekdalipun saya moyak lajeng kita praktek. Ingkang saking Ibu Wiwi nggih menawi. Oh ini nggih. Nggih Bu Wiwi menika kapurih nyontoni. Nah, nek kula sing maca niku contoh sing ora apik. Panjenengan kula pitados para ibu ingkang kagungan pengalaman momong lare menika badhe langkung sae timbang para bapak. Gitu Pak? Nggih. Disepuyung Pak kula niku. Lah dadi sing cedhak karo putra niku ibu lho, sanes bapak. Ini jaman riyen nek Jawa sak menika diduga. Kula namung nyonton iki mawon. Bilih mangke mboten dadosaken tenaning penggalih sinaragan isane ya ngono kuwi. Dalan Padang dening Hatiful Latifah. Jan pulsa kuntek danang bengok gawe ibune kaget. Apa to Nan? Kok gawe kaget esuk-esuk ngene? Ibune danang mlebu kamare danang lan niliki kahanane anake. Pulsa kuntek, Mbok. Kondo danang karo cucu. Ke adus Nan, ke sarapan banjur mangkat sekolah. Dina iki rampung ujian to. Ibune danang takon. Iya, Mbok. Nyuwun sangune sing akeh, Mbok. Arep tanggo tuku pulsa. Ujiane butuh pulsa, Mbok. Nggih, Mbok. Oh, nggih. Ujiane butuh pulsa, nggih, Mbok. Pangsulane danang. Lah, wingi tak tukokke pulsa to Nang. Kok andang entek. Ibune danang ngelus dodo krungu wangsulane danang. Saged kula ngoten niku, Bu. Mboten cah
dirampungke nggih. Ngaten menika. Ugi lajeng mangke mbok bilih Pak Bambang badhe menapa menika langkung maringi contoh ingkang prayogi nggih. Lajeng nuwun sewu saking Pak Adis Surya nggih. Oh Pak Dwi. Salah terus to ya aku. Badhe menapa? Saya awan sekalipun Pak. Nggih. Menapa menika wau ngingini bab pernikahan ibunipun Bambang. Ya, danan. Konsentrasi kula niku sampeyan. Menika wonten ing mriki mboten wonten ing nyekakaken bab yuswa. Nanging ingkang kedah dipun gatosaken tandha wacan. Menawi kula ngaten, tandha wacan. Saged ugi nadyan enem sareh saged Pak. Nadyan sepuh sing garane nesu itu nggih kathah. Dados sebab menika mboten saged dipun menapa nggih dipun pestekaken nek enom iki tegas nek sepuh niku sareh. Mboten kedahaken. Ibune ya gonong kan mboten pati ayu kok. Lah wong diundange nang simbok kok ya. Nggih ta? Nah, monggo menika interpretasi menika mundur saking pamaos. Awit kalau wau cerkak menika cerita barang sing mati niku kudu digesangaken niku panjenengan kedah inget. Cerkak menika dunia rekaan. Dunia rekaan ingkang digawe dening pengarang ingkang nggih, pengarang kali penulis sederek. Menika yen alaipun piyambak mlebet maos wonten ing mriki seolah-olah alaipun piyambak kedah ajur-ajur lumebet wonten dunia rekaan iki dipun ciptaken dening penulis. Nah, saged lan botenipun sae lan botenipun menika manut kadewasanipun piyambak-piyambak lan latar belakang awake dhewe niku sepira lewis ngilut bab kasusastran menika. Saya kathah pengalamanipun mesti badhe saya sae. Nika pemanggih kula. Matur nuwun, monggo Pak Taman. Jadi matur nuwun ingkang Ibu Nini nggih ingkang kita kenan amun pengurus besar ingkang kaping kalih inggih menika penulisan teknik penulisan cerkak. Menika saya lan boten utawi ngaten nggih Bu. Ingkang sepisan menika kathah maos niku nggih. Mangke kathah maos menika badhe napa nentokaken arah panulisan kita. Panjenengan kepengin maos ingkang buku-buku karya sastra utawi cerkak detektif napa romantis napa kaitanipun kalian ingkang buku karya sastra ingkang lebet. Lah menika gumantung menika menawi sampun kuatah nggihipun maos mangke sampun kantong milih kados Bu Rita Noryani guru SMP 3 Semanunnya menika sak lenggahnya tadi mungkin dados cerkak Bu Rita asal menika wonten napa dunia ini wonten proses wonten realitas mlebet wonten imajinasi sampun wonten pun kula nonton niku nek Bu Rita niku kan damel orek-orekan niku. Dadi namung diganjeng-ganjeng tulisan napa surat lajeng ngaten. Dadi gumantung wonten monggo sepisan menika literasi kathah nggihipun maos ngaten. Mangke saged menentukan arah kemana tulisan kita itu ciri khasnya masuk ke tulisan sekatus menawa. Lajeng menawi kaitanipun mangke badhepun muat napa boten wonten ing kalawarti utawi Ariwarti menika wonten teknisipun piyambak pancen radi ruwet niku
Nggih kedah kathah maos ciri khas kolmati penyebar semangat ini kados napa? Ngertos rumiyin. Menawi kula tengeri anggere tema niki kaitane karo kekeluargaan gitu, kali rumah tangga, kali kehidupan rumah tangga ngoten niku kathah dipun respon menawi penyebar semangat. Menawi Joko Lodang menika kaitanipun kalian madyaning napa lingkungan ombyak ing jaman. Lah menika seratan-seratan ingkang ngradi lebet. Dados menika kalau menawi mangertosi realitas kados menapa lajeng proses wonten imajinasi lajeng damel paraga-paraga ingkang jumbuh ngoten lajeng mengke pun mlebedaken wonten Joko Lodang. Menika biasanipun ngaten. Nah ciri khas cerakanipun Mbak Rita menika nggih kados ngaten niku. Nggih ngaten. Ngaten dados menawi pengin nyerat wonten Joko Lodang kathah maos wonten ing Joko Lodang seratan-seratanipun kados menapa kados geguritan nyobi geguritan rumiyin napa nyobi ingkang enteng-enteng rumiyin geguritan lajeng jagating lelembut menika saged dipun damel nyobi lajeng pun kita ngaten Ibu ngaten kathah ingkang sepisan kathah maosipun ngaten kathah maosipun ngaten Bu lajeng kalajengaken pamosan Jadi praktek namung saderengipun bilih anjurun dateng Bu Nini menawi tasih kober Bu bilih monggo pelaturi pados teori sastra karyanipun Ateu. Nggih. Ateu nggih. Nggih. Menika panggih badhe nedahaken langkah-langkahipun lan nyuwun sewu wonten niku wonten istilah horizon harapan. Horizon harapan. Ada setunggalipun penulis menika badhe saya mentes isining tulisanipun kados ngendikipun Pak Bambang menika badhe dipengaruhi oleh aktivitas saderengipun ngengi bab referensi karya sastranipun. Kathah maos meskipun badhe saya mawahi. Menika wonten mriku mangke menawi saged manggihaken bukunipun Ateu kathah sangat menapa penjelasanipun wonten. Sakmenika titipan sinipun praktek Bapak Ibu awit wekdalipun sampun dadi jam 12 kirang 12. Nggih. Kula derek panjenengan pameranipun badhe kados pundi? Menapa saben kelompok mriki menika dipunwakili piantun pinten ngaten menapa pundi saking mriki badhe sinten ingkang lajeng pinten mau kesepakatan ini nyeneng kidul mangke lajeng menika paling boten nak pamit tunggal-tunggal dados sekawan nggih ngaten saged dipun sepakati nggih setunggal samunipun menika dipun anggep cekap kula piyambak namung badhe ngaturaken panyarwe ngaten. Tumrap sedaya kemawon awit mangke panjenengan badhe maringaken dhateng para putra-putra. Trikipun maos nggih maos pisan kudu dibolan bareng. Inggih angka kalih goleki tembung sing angel. Dipun suraos rumiyin. Menika wau wonten tembung menapa nggih? Medal. Lajeng ugi wonten gejek-gejek. Lajeng wonten menapa malih nggih wau? Kanca kancane menika mboten. Nggih, wonten ingkang sepisan. Ingkang pulsakun tembok kandha danang. Ning nek niki lak merga seratanipun sampun seperti itu ngoten lho nggih. Mbok menawa pancen sing menapa ngarang utawi nulis buku ngaten padahal tembung kandha wonten niku kudune napa? Kudune pikantuk panambang napa? Sing bener. Nggih to? Nek miturut parama sastra. Nggih to? Pulsakun tembok kandhane danang. Ora gun kandha danang kira. Ning niku rasa digawe perkara mergo
mangke ingin dipun waos menika apa anane. San. Ping kalih nek wis kebacut kleru, ampun meneng wae. Lanjut mawon. Lanjut ngentekke sak kalimat. Ampun nggih. Jegrek meneng gembrobyos. Ya. Mangke kelas menawi menika. Dipun lajengaken ngantos titik kemawon lajeng ambil napasipun setelah titik boten sah kesesok. Ngoten mawon. Kados teorinipun Pak Bambang kala wau. Kangge menapa? Kangge menata rasa rumiyin, balekke, ngempelke ngendikanipun Pak Bambang. Pak niku wau ambyar, nek men rada kempel iki ambil napas riyin ya. Niku nek wis kleru. Awit teori yang ngendikan menika ana sing disebut gandang gendung-gendeng nggih, wonten gendenge. Niki nek nggon Panotasara nek maca ngeten nggih mboten sah dipengaruhi teman-teman. Ning intine kepiye carane awake dhewe niku nek wis kadung kleru menika iso mbalekke suasana menguasai diri. Menika saking kula lajeng dipun mindani salah baca menika pancen kedah dipun waos. Dipun waos wangsul wangsul nganti tetek nggih. Ning bab kleru menika kadang pancen nggih mboten jarak. Wong pangaribawan ning ngarepe Yuri niku pun ndedhek rumiyin. Lajeng kalau wau saking Mas Agus nek bab hasil akhir mboten sampun penggalakan. Awit selera Yuri menika badhe benten. Kula matur ngaten niku kaliyan Pak Bambang, mangke panjenengan lajeng utusan lare ndelalah kalah padahal wis ngetrepke kaya sing di kula aturken. Ampun ngantos menika damel cuwa lan damel kendul. Mergi menapa Yuri menika badhe aling-aling, tidak bisa diganggu gugat. Menika sampun mengarah pada selera pribadi, subjektivitasipun tinggi. Mila nek jenenge tetandingan niku ora ana sing fair temenanan. Nggih, niku kita dipun pahami. Lajeng mangke kalian lare-lare ampun ngendika, "Oh, ono kae curang yurine mboten sangaten." Dan bedheke semangatipun ing lare. Betul menika Ibu, Bapak ingin saged laporaken. Nggih. Ini kalau berita aja. Oh cerita. Oh nggih. Mila menawi sampun ranahipun Yuri menika adanipun ngaten Ibu. Terus mangke monggo menika dipun pundharaken tekstil dhateng penyelenggara utawi panitia. Kita matur menika lawan gesanipun ngeleni bab iki mendasari iki cerka, iki geguritan, iki dongeng, lan kita kata nggih. Ewa semanten kula sampun matur bocoran. Nek wis soal Yuri menika biasanipun pancen mengarah pada subjektivitasipun tinggi. Nggih. Monggo Pak. Kagem referensi kemawon Bu menawi Bapak Ibu saged pados dhateng YouTube juara-juara pamaosan cerkak tingkat provinsi. Tingkat provinsi Yuri ini pun gitu Pak. Yuri ini pun logatipun wonten mbok menawi Sleman kalian belum itu benten. Nggih. Monggo kagem referensi mangke saged mirsani wonten ing YouTube. Lajeng pamaosan cerkak menika namung cekak dipun paos judulipun, lajeng anggitanipun sinten, lajeng boten sah nemparaken nami kula Bapak Fernando Susilo saking SMP Setunggal Semanu. Lajeng judul, lajeng boten sah. Lajeng judul kemawon, lajeng anggitanipun sinten, lajeng ngaten. Bangunan cekap, wonten pitakannya. Ya, wonten cekap semanten. Wekdal
saya cekapin dan kasmadan Pak. Kalau kekalih-kalih Pak Bambang ada bapak kang mboten dadosaken kena nuwun Pak Putri sadengatipun. Lan ugi saged pepanggihan wonten ing kalodhangan sanes wonten ing bab sanes. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan bagas sarasan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Salam budaya. Salam yang khas dari Undo Kabupaten Kabupaten Gunung Kidul. TIY, nah tidak hanya di itu tapi salam budaya, bahkan mungkin nasional. Karena kebudayaan itu salam budaya itu salam untuk kaitannya dengan Brazil ke Indonesia. Tapi khusus di daerah istimewa Yogyakarta karena keistimewaan maka ini supaya disosialisasikan kepada para siswa dan juga Bapak Ibu guru. Bapak Ibu guru yang kami hormati dan lebih-lebih pada Bapak Ibu Bapak-bapak narasumber, terima kasih telah memberikan materi pelatihan, mudah-mudahan nanti bermanfaat. Karena apa istilahnya untuk menggali lebih dalam, maka insya Allah untuk tahun-tahun yang akan datang kegiatan-kegiatan semacam ini masih dibutuhkan ya Pak Bu. Karena untuk penguatan untuk sekolah dasar kan seharusnya guru bahasa Jawa itu guru mapel gitu. Ini kenyataan kebijakan yang ada itu belum ya Undo Kabupaten dinamik urun apa ya kegiatan semacam ini tapi belum bisa merata karena terbentur oleh mekanisme anggaran yang harus membagi-bagi menurut kuotanya dan seperti tadi ada beberapa yang harus dibina tentang kebudayaan tidak hanya pentas-pentas dan sebagainya tapi kebudayaan dalam arti luas termasuk yang tadi ada kegiatan membatik dan sebagainya seperti apa disampaikan oleh Pak Kepala. Untuk kegiatan pada siang hari ini karena kita sudah melanggar pasal 12 karena itu baiklah kita tutup sekian. Mungkin ada banyak hal yang masih kurang dalam memfasilitasi kegiatan ini. Bapak Ibu guru mohon kiranya bisa memahami, memaklumi, maafkan kami sebagai panitia. Dan perlu kami informasikan bahwa nantinya peserta atau siswa yang calon untuk kompetisi ini tentang apa ya, tata caranya, juknisnya akan kami share melalui Korwil Bidik. Jadi tentang cabang ini, mata cabang ini bagaimana tata apa ya, juknisnya kami sampaikan melalui Bapak Ibu guru atau Korwilkap Bidik yang ada di grup kami. Mungkin hanya ini pengantar dan juga dalam secara pribadi saya dalam mengantarkan kegiatan ini banyak kekurangan karena kami harus kesana kemari nyambi untuk mengonsep surat untuk yang jenjang SMP dan SMA. Jadi mohon maaf kiranya tidak bisa menunggu rutin di sini sehingga kami harus berbagi waktu dengan yang lain. Marilah kegiatan ini kita tutup. Sekali lagi mohon maaf dan juga terima kasih matur nuwun awet panjenengan sampun kersa nuwuni undangan Undo Kabupaten Gunung Kidul. Mugi-mugi saged migunani tumrap para siswa lan Bapak Ibu guru sedaya. Lan matur wonten asanipun Bapak narasumber Pak Bambang dan Pak Sakyo, mugi amal panjenengan dados amal jariah nggih Pak. Amin. Napa kersaya jenengan supados saged jangkepaken kegiatan menika. Monggo kegiatan wonten ing siang menika kita tutup kanthi donga sesarengan mangkapun Gusti ingkang Maha Agung. Donga kawitan. Donga cekap saking kula cekap semanten akhir kalam